Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dunia lillahi ta'ala rabbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati jami'an kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Barriya wa ahya khususan abana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadana wa syekhana wa masyayikha masyayikhina wa liman istama'na sabih. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jalani wa khususan Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Al-Syadzili wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya wa khususan Syekhina Mursidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dua bin Yahya Adwalallahu Amra fi Siyah wa Afiyah wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan Sayyid Al-Kitab An-Nasuhi Dunia. Nama Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'an nabiyya bi ulumih wa maddana bi asrarih wa adalina min barakati fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ajasta laman apes sirain ngasir sayang ngakayan non dan qiyami saking ibadah billahi yang dalem fala tajas mengwaja apes sirain qalili saking sitit minhu saking jamalan. Qala jika Sayyidina Allah Ta'ala faqra'u ma tayassara minal Qur'an ay fil qiyami tegese ing dalam jumlah ibadah fil minal laili saking wengi wa qala alaihi salatu wassalam alaikum natbana sira kabeh ing qiyamil laili wala ra'atan lan senajan iku sak rakaat wa ma udaifa asana kang bagusna apa mah wasmalan bagusna apa ma allazi wang yaqra'u kang maca apa wang al-Qur'an al-Karim bil ghaibi lan apalan ay yang qira'a iku yen maca apa wang kulla lailatin ing dalem saben wengi fi qiyami ing dalem ibadah salat wang bil laili ing dalem wengi syai'an ing suci minhu sang Qur'an wa yaqra'an maca apa wang alat tadrij yang antase teka sithik min awalil Qur'an ila akhir hatta takuna hingga ana lagu kedua wang fi qiyamil lail dalam qiyamul lail apa khatmatun apa sak kataman amma fi kulli syahrin ana kalane ing dalem saben sak wulan aw fi kulli arba'ina dua ing dalam 40 dina aw aqalla utawa sithik ing dalem samangkono 40 antara lahake ala hasbin nasyabi anase milang-milang terginas wal himmatilan sejone wa in ajasta anil kathiri minal qiyami bil laili fala ta'jas anil qalili minhu. Nek awak dhewe kula panjenengan ora mampu memperbanyak mendirikan ibadah pada malam hari, maka setidaknya awak dhewe kudu mampulah Mas ya sekali sholatan rakaat sekali salam ya setidaknya mampu. Nah orang mampu diakai ya paling enggak sholat sedelok 2 rakaat baru ibu tinggal turunnya ya ada apa-apa. Qala Allah Ta'ala faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Dewe Gusti Allah waca Qur'an sing mbok anggap gampang. Terus diwaca nalikane qiyamul lail
surat-surat pendek kulhu utawa An-Nas ngoten niku. Wa qala alaihi salatu wasalam alaikum bi qiyamil laili walau rak'atan. Men-menawa qiyamul lail salat wengi walaupun sak rakaat iku dhewe Kanjeng Nabi. Terus wa'lam lan ngerti sira annal qalila istune sithik ada ing kang ajeg khairan iku luwih bagus minal katsiri sang ketimbang sang akeh al munqati kang pedal-pedal wa'lam annal qalila daima khairun minal katsiri al munqati dewe Mbah Musannaf ketahuilah sak temene perkara keapian nglakoni keapian sithik tapi istiqomah iku lebih baik daripada langsung wakih langsung digenjot tapi jarang-jarang mending sithik lah penting istiqomah. Merga istiqomah iku ora kabeh wong iso istiqomah iku gak semudah membalik tangan. Wala ngendika sinten Nabi alaihi salatu wassalam ahabbul amali utawi luweh den senengine pira-pira amal ilallahi marang Gusti Allah alwamu iku luweh langgenge amal wa in qallala sajen cinta apa amal wal yattakhid lan becen dadekna sira dalam qari sapa iki wal yattakhid lan becen dadekna sira dalam qari sapa iki wong sing maca al mazkuru kang den tutur wirdan ing wiridan laziman kang tetep yuadzibu kang ngajengaken sapa hadil qari alih ngatasi wirid dewe Kanjeng Nabi ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla. Amal sing den demeni amal-amal sing luwih den demeni luwih den senengi den Gusti Allah yaiku amal sing langgeng tegese senantiasa dilakukan konsisten dilakukan istiqomah dilakukan wa in qalla walaupun amal tersebut sedikit daripada akeh tapi sekali dua kali maksudnya arang-arang mending lebih baik istiqomah konsisten meskipun amal tersebut sedikit. Wal yattakhid hadzal qari wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa a'dalina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Arkanul haji utai bira-bira rukune haji arba'atun kana papat ahadua adalah sajine arba'ah al-ihramu iku ihram bil ma'niyati semertane niat. Wasani utai sing kedua iku al-wuquf bi Arafah ing dalam bukit Arafah. Wasalisu utai sing ketiga at-tawaf iku tawaf bil baiti kelawan Baitullah. Warabi utai sing keempat as-sa'yu iku lari kecil baina Shafa ing dalam antarané bukit Shafa wal Marwah lan Marwah. Saiki nerangno tentang rukun-rukune haji. Yaiku ana papat. Pertama al-ihramu ma'an niyyah. Ai niyatu dukhuli fil haji. Yang pertama berihram disertai dengan niat. Tegese niate tersebut yaiku niat masuk, niat hendak melakukan haji. Terus rukun haji yang kedua yaitu wukuf di Padang Arafah. Yang diketahui dengan wukuf di Padang Arafah yaitu hudurul mahrimi bil haji lahdatan ba'da zawali syamsi yaum Arafah. Yaitu seorang
wong sing haji, wong sing ihram iku hadir di padang Arafah di hari Arafah setelah terbitnya matahari, walaupun itu sebentar. Terus rukun sing ketiga, rukun haji yaitu at-tawafu bil bait. Tawaf di Baitullah, mengelilingi Ka'bah. Sama tawafatin, dengan 7 kali putaran. Terus yang keempat, termasuk dari rukun haji sing keempat yaitu sing terakhir, as-sa'yu bainas Shafa wal Marwati, yaitu lari kecil antara Bukit Shafa dan Marwah. Sebanyak berapa? Sebanyak ono 7 kali. Jadi Shafa ke Marwah sambalike iku dari Shafa ke Marwah itu dihitung 1 kali ambalan. Terus kemudian dari Marwah ke Shafa berarti hitungan selanjutnya. Jadi budal sambalike Shafa Marwah sambalike iku hitungannya 2 ngoten. Terus wa arkanul umrati wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.